Madiun. Aku Senopati. Oh, Ya. kowe to. Iya. Panembahan Senopati. Ya. Kowe ngaku Senopati Madiun. Supaya mati tanpa aran. Sopo jenengmu? Aku Retno Dumila. Retno Dumila. Iya. Oh, sing tok anduk dikirsi mung kowe ngono. Aku go duwe kusapa Senadyan aku wanita nanging aku Senopati ing Mataram. Sadurunge kowe nggih babah nggih Pandemak. Sapa jenengmu? Aku Retno Dumila. Retno Dumila. Iya. Eman-eman yen kowe maju ing peperangan. Sebab urung tangurung kowe bakal tumeng ing pati ayo disarung murah. Pusakamu sarungno wong ayo. Ayo to disarung. Perang kuwi wengis. Iya ta? Mesake para kawula kang ora ngerti dodok saling perkara dadi banten ya. Mula yen silamu kepengin mukti kowe bakal tak boyong ning Mataram. Kowe bakal urip mukti ning Mataram. Aku ratu ning Mataram. Panjenengan ratu ing Mataram. Iya, mula sliramu bakal duwe panjalu apa di pamudhata bakal tak pinangkan. Kula jajan penyuwunan. Apa panjalumu? Menawi kula kalian panjenengan peputra. Kula suwun dipun dadosaken Nalendra. Yen kuwi kagungan putra patut karo Panembahan Senopati, putramu bakal kudu jumeneng Nalendra. Ya yen ngono dina iki kowe bakal ndak boyong ning Praja Mataram. Ayo, ndak boyong ning Mataram diajak. Nggih, kula derek. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke.